Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi summa husun syekhina Haji Muhammad Habib Syamhari wa Syaikhul Malik bin Ihsan wa Syaikhul Latif Muhammad wa Syekh Hasan bin Darani Musfidir rahimahullah summa husun ila hadrati Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz bin Simitin Al-Malbari wa nafa'ana Allah bihim bi ulumihim barakatihim bi karomatihim bi asrarihim dunya wal akhirah. Syaikhlillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa akhraja Abu Syaikhi an Ibnu Umar. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi bil ummihi fid dharain amin. Wa akhraja lan ngriwayataken sapa Abu Syekh Imam Abu Syekh an Ibnu Umar saking sahabat Abdullah bin Umar. Fadlul waqtil awali utawi utamane waktu kang awal alal akhiri ing atase waktu kang akhir waktu salat maksude iku kafadlil akhirati kaya keutamaane akhirat alat dunia ing atase dunya. Keutamaan waktu salat di awal waktu dan di akhir waktu itu ibarat bandingannya seperti keutamaan akhirat dengan dunia. Jauh sekali. Berarti lebih utama sholat di awal waktu. Akhir waktunya maksudnya waktunya durung entek. Belum habis waktu. Cuma waktunya sudah mepet. Wa Tirmidzi lan ngriwayataken sapa Tirmidzi anhu saking Ibnu Umar. Al waqtul awali, al waktu utawi waktu salat, al awalu kang awal minas sholati saking salat iku ridwanullahi anugrahi Allah. Wal waktu utawi waktu al akhiru kang akhir iku afullahi pengapurane Allah. Waktu awal sholat adalah anugerah dari Allah. Adapun waktu yang terakhir adalah ampunan Allah. Walaupun terakhir waktunya akhir, sing penting sik gelem sholat.
Wa Tabrani lan ngriwayataken sapa Imam At-Tabrani an Ummi Faurah an Ummi Farwah ahabbul a'mali utawi luweh den demenine pira-pira ngamal ilallahi maring Allah iku ta'jilus sholati age-age salat li awali waktiha maring awal waktune salat. Termasuk amal yang paling disukai Allah adalah segera melaksanakan sholat di awal waktu. Dengar azan, langsung persiapan sholat. Bahkan lek nang kitab Durratun Nasihin nang dina kiamat ada sekelompok orang yang wajahnya seperti matahari. Nah, itu bersinar. Kenapa? Karena ketika dia persiapan wudhu bersuci untuk sholat itu sebelum waktu sholat. Durung adzan wis bersuci. Wis wudhu, wis pakaiannya rapi, nunggu waktu adzan. Ono wong sing wajah iku kayak matahari, kayak bulan. Iku krungu adzan langsung persiapan. Sing terakhir iku murupe cilik-cilik kayak bintang. Nah, iku rodok keri-keri. Rodok telat sholatnya. Tapi telatnya bukan berarti keluar dari waktu. Nah, masih dalam waktu sholat. Rawa ngriwayataken sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. An Zuhairi qala ngendika sapa Zuhairi Dakhaltu manjing sapa ingsun ala Anas bin Malik ing atase sahabat Anas bin Malik bidam suki ing dalam tanah Damsuki wa huwa hale utawi Anas bin Malik iku ya beki nangis sapa Anas fakultu moko matur sapa ingsun ma utawi apa iku ya beki ka nangisaken apa ma ing sira faqala mongko ngendika sapa Anas bin Malik la a'rafu ora ngerti sapa ingsun syai'an ing suwiji-wiji mimma saking barang adraktu kang nemu sapa ingsun illa hadza sholati angin ikilah salat illa hadhihi sholata angin ikilah salat harokat tak wa hadhihi sholatu utawi ikilah salat iku qad doyatu teman-teman niat-niaken sapa ingsun ing hadhihi waqad duyiat lan teman-teman waqad doyatu lan teman-teman niakan sapa ingsun ing hadhihi sapa gembos SK Kudus Kala ngendika sapa Al-Karomani Imam Al-Karomani wal muradu utawi perkara kang den karepaken bitadyi'iha kelawan niat-niataken salat iku takhiruha ngakhiraken salat anil wakti saking waktu al mustahab kang den sunahaken li'annahum la annahum ora temen setuhune kaum iku akhoruha ngakhiraken sapa kaum ing
salat an waktiha saking waktune salat bil kulliyati kelawan sekabehane. Sing dimaksud menyanyiakan niku sahabat Anas sampai nangis niku mergo sholatnya nggak di awal waktu. Padahal sholatnya masih di dalam waktu sholat, belum sampai kehilangan waktu, tapi wis nangis. Dia menganggap dia menyanyiakan sholatnya. Warwiya lan den riwayataken an Uqail bin Abi Thalib. Kuntu ana sapa ingsun iku amsi melampah sapa ingsun ma'a Rasulillahi sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faidzan mongko ari kalane amsi Jamalun utawi unta iku ya'du melayu sapa Jamal hatta balagha sehingga tumeka apa Jamal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqala lan ngendika waqala lan dawuh waqala lan ngucap sapa Jamal ya Rasulullah al-aman al-aman itu maksudnya unta niki njaluk perlindungan. Al-aman piye le manane? Al-aman iku anu amankan aku gitu loh. Falam yalbas mongko durung sampai suwe apa Jamal hatta jaa sehingga teko khalfahu ing dalem murine Jamal sapa Arabiyun wong Arabi wong Arab Badui wa ma'ahu lan iku sertane Arabi saifun utawi pedang maslulun kang den unus. Faqala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam madza ing apa turidu ngarepaken sapa sira min hadzal miskini saking ikilah unta kang ngesakaken. Sing dimaksud miskin artinya kasihan. Qala matur sapa Arabi ya Rasulullah istaraituhu tuku sapa ingsun ing unta bisa manen kelawan rego kasirin kang akeh. Walaisalan ora ono sapa Jamal. Walaisalan ora ono sapa Jamal iku yuti'uni manut sapa Jamal ing ingsun. Fa uridu mongko ngarepaken sapa ingsun an azbahahu ing yen toh mbeleh sapa ingsun ing Jamal. Wa anta fa'alan ngalap manfaat sapa ingsun wa antafi'u lan ngalap manfaat sapa ingsun. Wa antafa'a bener. Wa antafa'alan ngalap manfaat sapa ingsun bilahmihi kelawan daginge Jamal. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam lil jamali maring unta lima krana apa taksihi duraka sapa sira ing Arabi. Faqala mongko matur sapa Jamal ya Rasulullah lastu ora duraka sapa ingsun. Lastu ora ana sapa ingsun iku aksihi duraka sapa ingsun ing Arabi. Li anni krana temen setune ingsun iku
Lastu ora ana sapa ingsun iku akdaru kuwasa alal amale ngatasé nyambut damel. Walakin asihi lan tetapine duraka sapa ingsun ing Arabi li annal qabilata krana temen setuhune qabilah allati ana kang utawi ingsun iku fiha ing dalam qabilah iku yanamuna padha turu sapa qabilah an sholatil isya'i saking ninggal salat isya al akhirati kang akhir. Falau ahadaka mongko lamun janji sapa Arabi ing tuan ayu sholia ing yen salat sapa Arabi al isya ing isya al akhirata kang akhir ahadtuka mongko janji sapa ingsun ing tuan Allah asihi ing yen ora duraka sapa ingsun ing Arabi madum tu selagi ana sapa ingsun selagi langgeng sapa ingsun iku hayan urip. Fa inni mongko temen setune ingsun iku akhafu wedi sapa ingsun ayang zila ing yen temurun alaihim ing atase qabilah apa azabun siksa azab minallahi saking Allah azza wa jalla. Fa akunu mongko ana sapa ingsun iku fihim ing dalem qabilah. Jadi ana unta sing melayu nang Kanjeng Nabi. Jaluk dilindungi. Terus untane teko gak suwe. Enten wong Arabi, wong Badui Arab teko ambek nggawa pedang-pedange wis metu teko sarunge, wis diunus. Terus wong Arabi ini takoni, "Lho sampean lapo? Kate lapo iki?" Nah, wong Arabi ini ngomong, "Unta iki kate tak beleh. Gara-gara nek unta iki tak tuku larang tapi gak manut." Dituku larang gak manut. Untane ganti ditakoni, "Sampean lapo kok gak manut nang wong iki?" Ya, untane cerita. Kanjeng Nabi, kula niki mboten manut nang tiang niku bukan berarti kula niki malas nyebut gamel. Tapi kula niki mboten manut krana qabilah tiang niku rata-rata niku ninggal salat isya. Turu mboten salat isya. Nah, kula wedi lek sampai Gusti Allah nurunaken azab nang qabilah niku sedangkan kula enten mriku. Nah, lek sampai wong niki purun janji nang jenengan, janji nglampahi salat isya, kula nggih janji badhe manut selagi kula sik urip. Nah. Jadi untane iki wedi kena azab gara-gara menungsone ninggal salat. Fa akhadha mongko ngalap sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al ahda ing janji. Al Arabi ing atase wong Arabi. Allah yatruka ing ento ora ninggal sapa Arabi as-sholata ing salat. Wa sallama lan masrahaken sapa Kanjeng Nabi ilaihi maring Arabi al-jamala ing unta. Faraja mongko balik sapa Arabi ila ahlihi maring keluargane Arabi. Jadi unta ae wedi gara-gara menungso enggak nglakoni salat. Nah menungsone enggak wedi ninggal salat santai ae. Wa hukiya lan den critakaken an ba'di salafi saking sebagian wong salaf, wong kuno. Apa annahu teman setuhune ba'du salaf iku dafana ngubur sapa ba'du salaf ukhtan ing dulur wadon lahu kadue ba'du salaf.
Matat kang sedo sapa ukhtan. Fasakoto mongko rutuh minhu saking ba'du salaf apa kaisun kantong fihi kang iku ing dalam kais malun utawi bondo rutuh fi qabriha ing dalam kuburane ukhtan walam yas'ur lan orang ngrasa sapa ba'du salaf bihi kelawan kais hatta sorifa sehingga bubaran sapa ba'du salaf an qabriha saking kuburane ukhtan. Jadi enten cerita saking tiang jaman biyen. Nah, enten tiang niku dulur wadone sedo, terus dikubur. Terus kantongnya niku rutuh nang kuburane. Mbok isine emas, mbok isine duit. Intine rutuh. Sampai dikubur. Nah, terus gak krasa lek rutuh. Summa zakara hunuli eling sapa ba'du salaf ing kais. Terus eling lek rutuh. Dieling-eling rutuhe nang ndi? Oh, jangan-jangan rutuhe nang kuburan mau. Faraja mongko bali sapa ba'du salaf ila kubriha maring kuburane ukhtan. Fanabshahu mongko ngeduk sapa ba'du salaf ing kubur. Ba'dama ing dalam sawuse barang insorifa. Ba'dama insorifa ing dalam sawuse bubaran sapa ba'du salaf. Sapa annasu menungso. Fawajada mongko nemoni sapa ba'du salaf al-qabra ing kuburan yasta'illa ingkang murup apa kubur alaiha ing atase ukhtan apane naron genine pas dikeduk ternyata wis metu genine kuburane farudda mongko den balekaken apa aturabu lemah ilaiha maring ukhtan waraja'alan bali sapa ba'du salaf ila ummihi maring ibune ba'du salaf bagian hale nangis hazinan hale susah faqala mongko ngendika sapa ba'du salaf ya ummah akhbirni nyeritanono panjenengan ingsun an ukhti saking dulur wadon ingsun wa malan utawi apa iku kanat ana sapa ukhti iku tak malu ngamal sapa ukhti qalat ngendika sapa ummuhu wa malan utawi apa iku su'aluka pitakon sira anha saking ukhti. Saya menapa kok takon tentang dulur wadon sampean? Kala ngendika sapa ba'du salaf. Ya ummi duh ibu ingsun. Ra'aitu ningali sapa ingsun kubroha ing kuburane ukhti. Yasta'illu kang murup sapa apa kubroha. Alaiha ing atase ukhti apane naron geni. Kala ngendika sapa ba'du salaf. Fabakat mongko nangis sapa ummuhu. Wa qalat lan ngendika sapa ummuhu ya waladi he anak lanang ingsun kanat ana sapa ukhtuka dulur wadon sira iku tatahawanu gegampang sapa ukhtuka ngremehaken
bisolati ing salat. Wa tuakhiruha lan ngakhiraken sapa ukhtuka ing salat an waktiha saking waktune salat. Fahadza mongko utawi ikilah perkara iku haluman tingkahe wong, keadaane wong yu akhiru kang ngakhiraken sapa man as-sholata ing salat an waktiha saking waktune salat. Salate menunda-nunda sampai kehilangan waktu. Fakaifa iku hale kaya apa haluman utawi tingkahe mon tingkahe wong la yusolli kang ora salat sapa man. Sing salat tapi nunda-nundae wis kena azab. Normale sing nyata enggak salat. Fanas alu mongko nyuwun sapa kita Allah ing Allah taala. Wa luhur Allah ayu ainana ing yen toh nulungi sapa Allah ing kita alal muhafazati ing atase ngreksa alaiha ing atase salat bikamalatiha kelawan sempurnane salat fi auqatiha ing dalem pira-pira waktune salat. Wong saged salat niku mergo pitulunge Gusti Allah. La haula wala quwata illa billah. Innahu temen setuhune Allah iku jawadun zat kang loman, karimun zat kang mulya. Raufun zat kang maha welas. Rahimun zat kang maha asih. Tambihatun utawi iki iku ana pira-pira pengiling, pengingat. Ahaduha utawi salah sijine tambihat iku anna ikhrajus sholati iku inna ikhrajas sholati ikhraja nasab krono dadi isime inna isi masdar inna ikhrajas sholati teman setuhune ngetokaken salat an waktiha saking waktune salat bila uzrin kelawan tanpa uzur iku min akbaril kabairi saking luwih gede-gedene dosa gede al muhlikati kang ngerusakaken fayajibu mongko wajib alaman ing atase wong fawataha kang ngepotaken sapa man ing salat bi ghairi udrin kelawan tanpa uzur wajib apa al qadau ngodoi fauron kelawan inggal-inggal wasarfu jami'a zamanihi lan ngengokaken sekabehane wektune man lil qadai maring ngodoi. Ma'ada, maknanya apa ma'ada ini? Mana Najil? Ma'ada.
Enggak gini aneh. Oke, golek mana nih? Ya Hamzah akhirnya. Di mana? Ada mana yang ngelewati. Mata selagine orang lewati apa zaman al waqta ing waktu. Allati yahtaju kang butuh soman lisorfihi maring ngengoaken waktu fi tahsilima ing dalam ngasilaken perkara alaihi kang ing atase man min mu'nati nafsihi bayane saking ngeragati awak dhewe man wa ayalihi lan keluargane man. Jadi ketika kita kehilangan waktu sholat ya, harus segera ngodoi. Jadi waktunya itu semua waktunya difokuskan untuk mengkodok sholat. Kecuali ono kebutuhan memang harus bekerja untuk mencari nafkah ya didahulukan. Ngelawes waktu luang segera ngodoi sholat. Wakama yahrumu lan koyo oleh haram apa al ikhraju ngetokaken sholat anil waktu saking waktu yahrumu mongko haram apa takdimuha dinginaken sholat anhu saking waktu amdan kelawan sengaja. Durung atan isya selang ngantuk ndang sholat isya nah enggak oleh. Wasaniha utawa ing kaping pindhone tambihat pengiling iku annas sholata temen setuhune salat iku tajibu wajib
awalal wakti ing dalam kawitane waktu. Wujuban kelawan wajib muasaan kang longgar. Falahu mongko iku kadue man at-takhiru utawi ngakhiraken an awalihi saking awal waktu ila waktin maring waktu ya sauha kang amot sapa waktu ing salat. Malam yadhunnu selagi ora nyono soman fautaha ing ketinggalan salat, kepotan salat. Bisyartil azmi kelawan syarat nejo ala fi'liha ing atase nglakoni salat fihi ing dalam waktu. Wa illa lan lamun ora bisyartil azmi aso mongko duraka soman bitakhiri kelawan ngakhiraken. Jadi wajib melaksanakan sholat di awal waktu. Nek waktu longgar memang longgar, wajib segera melaksanakan sholat. Tapi nek memang rodok sibuk boleh rodok-rodok ngakhirno sholat di waktu yang masih cukup untuk melaksanakan sholat, nggak sampai kelewat batas waktu. Tapi ngendeng-ngendeng itu bener-bener niat kate nglakoni. Lek tanpa alasan gitu so ngendeng-ngendeng sholat. Kaman koyo dene wong nama kang turu sapa man bila gholbatin kelawan tanpa kalindih. Memang sengaja turu. Ba'da dukhulil wakti ing dalam sakwuse manjinge waktu. Wa qabla fi'liha lan sadurunge nglakoni salat. Wis krungu adzan durung nglakoni salat sengaja turu. Iku dosa berarti. Haitsulam yadzun sekirane orang nyono soman al istaiqadha ing tangi ing lilir qabla dhaikir waktu ing dalam sedurunge rupane waktu. Au iqadha utawa nangeaken au iqadhu ghairihi utawa nangeaken liyane man lahu maring man. Wasali suha utawi kaping telune tambihat iku anna fadilata awalil wakti teman setuhune keutamaane awal waktu iku tahsilu ngasilaken apa fadilah bi istigholihi kelawan ketungguleman bi asbabis sholati kelawan pira-pira sebabis salat katoharotin kaya dene sesuci wasatri awalil waktu wasatri lan nutupi aurat awal waktu yang dalam kawitannya waktu summa yusolliha nulis salat sapa man ing salat. Jadi sholat di awal waktu itu termasuk prosesnya. Proses wudu, adus, sesuci, gaya pakaian itu termasuk. Berusaha sholat di awal waktu. Robi'u hautai kawitane kaping papate tambihat. Iku annahu temen setune kelakuan iku yung dabu dan sunahaken apa takhirus sholati ngakhiraken sholat an awalil waktu saking kawitane waktu liman kadue wong tayakona kang yakinaken soman jamaatan ing jamaah asna'uha ing dalam tengahe waktu.
Wa in fakhisha senajan banget apa takhiru ngakhiraken. Malam yadik selagine ora rupek apa al waktu-waktu. Jadi sunnah mengakhirkan waktu jika ada jamaah. Biasanya jamaah itu roto-roto akhir. Ya, di masjid iki jamaah isya iku jam 8:30 sama mana. Padahal awal waktune 7:30. Nah iku sunnah ngakhirno waktu ngenteni jamaah. Walaupun ngakhiraken iku rada nemen, mau jam 10 nembe jamaah. Mereka ngaji sik sombong. Sunnah ngakhiraken waktu karena menunggu sholat berjamaah, enggak apa-apa. Yang penting yakin memang ono jamaah dan gak sampai mepet nemen. Wa kadzan hale kaya mengkono-mengkono yundabu. Liman maring wong zonnaha kang nyono sawaman ing salat iza lam yafkhas ing dalam nalikane ora banget apa takhiru ngakhiraken bihaitsu la yazidu kelawan sekirane ora nambah sawaman ala nisfil waktu ing atase setengah waktu. Pokok nggak sampai ngliwati setengah waktu. Nah, sholat duhur ngenteni jamaah sampai 2:30 ya kebangetan. Jam 1 sik pantes lah. Walayung dabulan orang den sunahaken apa takhiru ngakhiraken mutlakon hale mutlak. Liman kadue wong saka kang mamang soman fiha ing dalem salat. Lek mamang kira-kira ana jamaah apa ora ya engko ya. Berarti enggak disunahkan mengakhirkan, mendingan segera sholat. Faslun fi ahkamis sholati wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pull your panties down from under you.